sama anak polisi. Ajo piye? Ayo sik nunggu migat sik. Suwe ke selat. Kok wonge? Aku meh gelem mau cekel polisi. Wah salah aku apa? Haraimu kira ganteng ya. Lambemu kok kowe ganteng wae. Mulakno sik, tunggu sik. Eh, lha opo to? Kandane iki ora ngecel to. Nek cekel polisi malah repot urusane. Alah garek rono matur, Pak, ajeng mendepit tak rampung. Kowe duwe SIM? Ora. STNK? Ora. Aku nek kowe meh ditakoni meh jawab piye? Terloy malah jogres naik dur motor ya. Malah wong iki ndek kowe kandhani rakno ayo sik. Wong iki bablas. Terus piye? Ya ayo jupuk wae. Nek konangan piye? Ura, ayo. Rasah dulu sih gak kumuh. Yo hewanya suruh. Mbok kira aku gak kesel kok iya. Pak, menawi ninggal motor kuncinya pun ditinggalkan motor. Aku lo betul Niko pak. Loh, nah engkang Niko kagungan sih ten. Sana sekadarnya jenengan. Boten, engkang setunggalipun. Gantian. Mbok kira aku ora kesel apa piye? Yo wis itu bae piye? Yo wis wong yo wis ado. Kunci nendi? Mbok gowo to. Lah kowe ta sing gowo? Ha iki motormu. Ayo kowe mau sing arep to. Nah, motor berarti. Lah iki motore. Berarti aduh. Mulai iki. Sok meneh iki nek ninggal motor aja sembarangan. Kuncine iki aja ditinggal. Nggih. Untung ra ditakoni macem-macem. Wis uga mangkat.
bener motormu? Iya, Pak. Coba ndelok surat-suratnya.